Warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman kabagas warasan mewah karaharjan inggih awit sewirasane Gusti Pangeran kang murba dumados mugi kasarana kajiwa tumanduk tumedak dumateng panjenengan waratin kula mewah sagung dumati rahayu rahayu niskala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlilhu fala hadiyalah la haula wa la quwwata illa billah amma ba'du. Rinenggo sagunge pakurmatan nuwun kala nuwun kebareng unjuk atur ingkang winantu pakurmatan wonten ngarsanipun Bapak Pangarso KUA Bapak Kyai Haji Anas Zargoni ingkang satuhu kinurmatan sedaya para rawuh sepahanem kakung putri ingkang satuhu luhuring budi Bapak Wali saksi ingkang dahat kinurmatan calon pengantin kalih ingkang berbahagia. Wonten ing enjang kalenggan menika mboten wonten atur ingkang sae so atur ingkang indah kajawi namung atur syukur alhamdulillah wonten ngaso dalem Gusti Kang Maha Kawasa Gusti ingkang sampun maringaken rahmat taufik hidayah saha maunah dumateng panjenengan dalasan kula kacehna panjenengan dalasan kula enjang kalang menika dipun keparengaken nyawiji kempal manunggal kanthi kinanjar rahayu lejeng kalis ing sambikala. Wasani bi kaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat salam kunjuk atur dumateng beliau junjungan Nabi Agung Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tasah kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumil hada ila yaumil kiamah. Dumateng pilenggah sebuah nem kakung putri ingkang satuhu luhuring budi nuju ing data hari Kamis katiti surya ingkang kaping 16 Candra April warsa 2026 panjenenganipun Pak Jumiran netepi darmaning asepuh Mahargya Sutoha miwa siwi putranipun ingkang nami inggih menika Luluil Kuniftukah ingkang badhe nindakaken ijab qabul akad nikah miturut pratanegari so anut satatane agami suci ingkang rinasuk kalian Baguse Slamet Riyanto. Kalih Baguse Slamet Triyanto. Nggih, jelas nggih? Winantu pangajabing sedya saking panjenenganipun Bapak Jumiran namung nyuwun puja-astawa puja-astuti panjenengan mugi ijab kabul akad nikah enjang kalengan menika lumampah kanthi lancar. Ing enjang kalengan menika saderengipun ijab kabul akad nikah kawitan sinaosa panjenengan calon manten sampun nindakaken rafaan ananging menika dipun wontenaken praniti priksaan ubur rampe kasrat utawi pemeriksaan data ulang ngoten nggih. Mila saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Pengulu kasumagaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Hadratul muhtaramin kunjuk dumateng ngarsanipun para alim ingkang kula hormati Bapak Ibu menika sedaya taminipun Bapak Jumiran selaku Sohibul Bait Sohibul Hajah yang kesempatan yang menika wabil khusus kedua mempelai Mas Slamet Triyanto kalian Mbak Lulu napa Lulu siap bersedia menjadi istri ingkang badhe taat berbakti datang suami nggih. Alhamdulillah boleh sampun cekap nggih sampun leres data ingkang sampun kaserat kasebat ugi sampun boten wonten halangan
kangge dipun langsungaken ijab lan qabulipun mila monggo enggal kita sampurnaken kanthi akad nikahipun kangge jangkepi nyampurnaken wontenipun rukun pernikahan ing kesempatan jam menika. Mila monggo sarengan kita dherekaken maos syahadat kalian istighfar. Mic-nya dipegang Mas, di cedak nih. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Nggih, salajengipun saderengipun akad nikah dumateng Bapak Jumiran selaku wali saking mempelai putri Mbak Lulu menika mangke ijabipun dipun tindakaken piyambak menapa dipun tauqilaken dipun pasrahaken Pak Jumiran. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu bihi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pakai bahasa Indonesia. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudaraku Slamet Trianto bin Bapak Suhardi, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan putri kandungku yang bernama Lu'lu'il Kuniftuhah dengan mas kawin berupa emas seberat 5 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lu'lu'il Kuniftuhah binti Jumiran dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma alif baina Slamet Trianto wa Lu'lu'il Kuniftuhah kama alafta baina nabiyina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima warzuqhuma rizqan hasanan halalan tayyiban nafi'an barakah warzuqhuma auladan salihah. Rabbi hablana minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah.
Matur suwun. Alhamdulillah ijab lan kabul sampun lumampah kanthi lancar sampun paripurna. Mas Slamet Priyanto, setelah akad nikah ini panjenengan telah berkewajiban menjadi suami yang bertanggung jawab, suami yang akan mempergauli istri sampean ya dengan pergaulan yang baik, muasyarah bil ma'ruf sesuai dengan tuntunan syariat agama Islam. Tertuang janji panjenengan di dalam sikot taklik menika nggih, sanggup Mas Slamet ya ditandatangani secara detail, nanti bisa dibaca, dipelajari sendiri. وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالجل كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية والسلام أنشر وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة أنشروا بين الأنام هذا
siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Babi nasta'inul muridin yuwatin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Datang ke telepon gedun sawetawis sing kesami kula dherekaken wan kupuju ngracut budine pun nganggo ngosaken bali neripun kalau dewi monggo sareng-sareng jaya syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah Taala. Gusti Maha Agung Maha Wikan Maha Welas Maha Asih ingkang datang pepele kasih ingkang sampun paring mapinten-pinten barokah lan kanikmatan dhumateng kita sami. Ketetek ari puniki kula panjenengan saged makem pamanunggal jumurung karsa mohong panjenenganipun Bapak Jumiran Ibu Robingatun nggih keparengarsa netepi darmaning asepuh manggun bujo krama hami wasuta marja siwi arsa mengkari putra putri kinasihipun ingkang sinung jipatasma diahayu rara luluk kunif tukah ingkang mangke keparengarsa kabiwadya dawa panggih pikantuk jejaka pilih Dimas Bagus Slamet Triyanto jalutanaya Bapak Suwardi Ibu Sumarti mijil saking dusun Kopenan RT kalih RW 3 Patalan Kendal Ngawi Ramahugi. Datang telepon sholawat salam pesanjungaken petetepaken dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sayektos kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Keparenga kula cemandhaka ngabiyantara ing ngarsa ndika sami awrat menika dawuh timbalan sang mogati lumantar pangrengga busana sulur sewu tinuding prangka juru pangendali wura Pranata Hadicara Kaprasinebat MC Protokol mila kirang ing samudinipun nggih kula makardi kawula nyuwun lumantar ing sih samudra pangarsami sawetawis murih wijang gamblang cetha lan malila kepareng ngaturaken rajikane adicara ingkang arsa tumapak pangayun bagian kapurwakan adat pararaton dawuh putra kakin ini penganten ingkang emangke kawiwitan saking mijilipun salon ini penganten saking Madin Tepaswangi Bali Panti Pamardi Putri mangke kakanthi dening Rama saha Ibu. Tumuli mesisan mangke Dimas Manggala Tutwuri Handayani kepareng hambedol Ponang Sekar Mayang. Tumuli tumapak Biyadya Daup nut satateng adat ingkang sinengker sadèrèngipun putra kakin ing penganten mangke kabiwadya daup panggih kaperwakan lung tinampen atur pasrah penampi sawetawis pinanggenah tangguwacana atur pasrah Bapak Yai Sarengat tumuli katampi ing monggati lumantar Bapak Budi Harjo. Daup kalajengaken tata pacara adat kerubungan sawetawis kapratirsaken pangrengga busana. Tumapak pahargyan daup kapurwakan waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim qori rika puniki panjenengan Raka Mas Ahmad Nur Wahid. Tumuli tanggap wacana atur babagya saking mogati pun sarirani yen Bapak Supriyadi pedhak kirap kanthi prasajan kapradisaken pangrengga busana. Wonten sela-selaning putra penanganten santun busana utawi kirap kanthi prasajan emangke pujangga ageng puniki Bapak Zainuddin badhe ngawontenaken wedharan bubaan sawetawis. Itu pun rampung dari bubaan manten tedak kirap angka kaping kalih pinangka gonging pahargyan mangke wonten wali mautul arus ingkang kalajengaken Hastungkara Doa dening piyambun Bapak Samsul Ma'arif. Mboten sawetawis rajikane adicara meh para paraga kang krem netepi kardiri kali puniki. Mila semenika kanthi mawantu-wantu saha mawanti-wanti ingkang mogati Bapak Jumiran Ibu Robingatun nyuwun gungan kunjuk ngarsa para tamu mugi kersa hanjenengi luhuring pahargyan menika ngantos titi para rampung wasana kecaperan lenggah sinambi angrantu tumapak ing laksana ingkang ngarsa mangayun nuwun kawula nuwun. Sampun wonten sala sedaya sampun samapta lan satata murih rancak ing swasana monggo den Bapak Ibu pahargyan menika kita wiwiti kanthi jengan dika sami kawula dherekaken maos basmalah sesarengan. Semoga-moga Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring kawilujengan, paring kerancakan wonten lumpamahipun pahargyan prasajan rahina kalodhan puniki.
Titi Laksana dipun mijilipun calon ini pengantin saking Madya Paswangi Bali Panti Pamardi Putri Pangrengga Busana Yayi Ajeng Erna saking Sulur Sewu Widing Kendal kepareng hamrat desaken Rama saha Ibu Bapak Jumiran Ibu Robingatun kasuwun jengkar saking Palenggan manjing sasana palermaning calon ini pengantin tumuli kakanthi manjing wisma wiwaha sinawung kadang-kadang seni hadroh nderek ing abadi katur miras pantes cekson sesarengan kadang-kadang garuda audio monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli an ayah amma ba'du. Hadratal muhtaramin para alim para ulama terutama dumateng para bapak bin sepuh sesepuh niki pun dumateng sedaya para bapak kiai bapak haji ibu hajah lan dumateng sedaya para pangombyong temanten kakung senasa dereng dugi mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng menawi tasih wonten ing margi. Dumateng para bapak saha para ibu, para tamu pilenggah kakung sumawana putri sepuhanem ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala lan dumateng khususipun sahibul bait panjenenganipun Bapak Jumiran sekalian Ibu Robiatun ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang kula hormati. Liginipun teh khususipun Jamiatus Sholawat Al Barakah kakung Sumra Putri ingkang kula tresnani. Saderengipun kawula ngaturaken punapa kang dados jejibaan kula langkung rumiyin. Semoga kita sami tansah muji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat saha nikmat taufik sarta dayahipun pitadah tolonganipun ing sehingga kita sami wonten ing kalodhangan enjang siang menika saged andugeni punapa ingkang dados kersanipun Bapak Jumiran sekalian Ibu kanthi pinanggih rahayu lujeng boten wonten aral setunggal punapa-punapa. Mila semonggo nikmat ingkang paringkan dumateng kula tersan panjenengan sami kita tak yenaken kanthi ucapan hamdalah sanengan monggo alhamdulillahirabbil alamin. Shalawatuhu wa salamuhu mugi kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih salah setunggalipun nabi ingkang kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun yakni pitulunganipun awit saking alam dunya menika langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, kala niki salureh panjenenganipun Bapak Jumiran kaprih ngaturaken inggih ngersakaken sholawat al barakah mbok pilih mangke kula sak Jamiatus Sholawat al barakah wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sekathahipun kanten menapa gaduhipun inggih namung kados mekaten kawontenanipun saha keadaanipun niki pulpenipun niki wau ngampil niku. Mbok pilih mangke kirang meranani dumateng Bapak Jumiran sekalian Ibu Robiatun kula sak rencang Jamiatus Sholawat Al Barakah nyuwun pangapunten ingkang sekathahipun. Keranten wekdal nggih sampun siang insyaallah niki meh teman-teman sekalian badhe dipun dhaupaken mila kula mboten badhe matur ingkang kathah niki monggo para kanca Jamiatus Sholawat adawin grup Rebana Al Barakah ingkang kita miwiti. Kanthi pambukanipun sholawat wonten ing injang menika dipun bikak
kalawan basmalah kersanipun mangke saged rancak saged lulus saking nir ing boyo. Mekancau monggo kangge miksuwini suasana wonten pahargyan prasaja dipun selawati kalawan basmalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hanyarngi calon pengantin manjing wis mong wiwaha monggo. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawassalna billah. Putra benan kakak dening Rama Ibu manjing selebih saya boho. Sampun nyuwun tulung abdi dalekaneman Sinoman kalih ingkang kapatah ngasta ponang Sekar Mayang. Kadang panitia nyuwun tulung Sinoman kekalih ingkang ngasta ponang Kembar Mayang. Bismillah bismillah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Sinoman kalih kang ngasta Sekar Mayang monggo. Bismillah bismillah. Ugi Bibu Sinoman Putri nyuwun kalih nggih ya. Sinoman Kakung kalih, Sinoman Putri kalih nuwun sewu. Kadang panitia langsung ditunjuk saja dipun jawil. Ketua Sinoman utawi Pak RT nyuwun tulung Pak RT. Yo Sinoman 2, Putri 2. Bu Erna. Mas loro Mas. Halo. Halo. Sinomane leres kali nggih. Sinoman Putri tunggal malih. Sinoman Putri tunggal malih. Kersanipun rancak ben cepet. Bismillah bismillah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkalna billah. Bismillah tawassalna billah. Sekar Mayang sampun kabedol lumarapaken sasana palemah calon kagem penganten. Tumuli
kaki pengantin daya-daya mancing wisma iwaha kakanthi pengarak pengombyong pengari ingkang saking Kopen Patalan semalih kaleng kaki pengantin langsung kakanthi mancing wisma iwaha kakanthi pengarak pengombyong ingkang saking Patalan atur pariwara netepi aden ingkang sinengker gancaraken dumadeni titaksana karena menika mangke wonten tausiah ugi mila mangke saderepun putra kaki nimanten kabiwadya dawuh panggih kapurwakan lung tinampen atur pasrah penampi sawetawis tinanggenah tanggawa cener pasrah mangke kaspun salirani Bapak Yai Sarengat tumuli katampi ing kemugati sumuli sedaya Bapak Budi Harjo mila semenika Bapak Yai Sarengat Bapak Budi Harjo kepareng samiya samatala satata asisten pernias ingkang wonten wingking Mas Warto monggo nganten pun sametakaken ngengeti swasana sampun meh titiwanci biwadya dawuh kakinipun penganten kaangkah mangke tepat jamipun ngaten nggih manten kepareng rawuh monggo kadang-kadang al barokah nderek iringanipun manut Mbah nah ya mlaku ben gak garingan nderek mangke kapurwakan lung tinampen atur pasrah menawi sawetawis. Inta ta'u tafat إله وإن استنجلت فلنود بالله إن تدعوت فادعوا إله وإن استنجلت فلنود بالله ما لنا مولى سواه عفو كريم ورحمن صلوا على النبي محمد صلوا عليه ربي له الأسماء cekap suluk ing mawon karena menika putra panganten sampun kepareng rawuh monggo lajengipun lumaksana pangapunten menika ganjaraken dumadine titilaksana kepareng rawuh menika calon kaki pengantin Dimas Bagus Slamet Triyanto Jalutanaya Bapak Suwardi Ibu Sumarti mijil saking Kopen RT kalih RW 3 Patalan Kendal Ngawi sajebat kepareng rawuh sawetawis kasigek kapurwakan lung tinampen atur pasrah menawi sawetawis tinanggenah tanggap wacana atur pasrah Bapak Yai Sarengat monggo kasuwun daya mangayun Bapak Yai Sarengat tumuli mangke katampi ngembugati lumantar penjaga Bapak Budi Harjo lumantar penjaga Bapak Budi Harjo mangke kepareng aben ajeng kalian Bapak Yai Sarengat Bapak Yai Sarengat monggo Bapak Budi Harjo inggih mriki Mbak Budi inggih Pak Yai mriki nggih lung tinampen sawetawis kemudian kula Bapak Yai Sarengat miya Bapak Budi Harjo sasana swasana kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyoning kautaman ingkang pantes pinundi dumateng panjenenganipun para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning ilahi minangka panuntun santriwan santriwati ingkang satu luhuring budi dumateng panjenenganipun para pangemban pambating praja satreng nagari minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Panjenenganipun para sarjana, para sujana ingkang sampun menanghan nampi wahyuning kasutepan ingkang satuhu mahambek luhuring dharma. Panjenenganipun Bapak Jumiran sak keluarga ingkang kula hormati. Dumateng para muda-mudi
para tamu kakung Sumawata Sumawara putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu pantes lamunta sinudarsana amit pasang palimantabi ila-ila dina sinambatra ing ila duni tinebihna tolak sarik dumawing tawang-tawang mugi lempatosake sikuni genen Gusti Allah ingkang maha kawasa kalirana kula matur ngadeg wonten ngarsa panjang sedya sapelu gempil pangandikan panjang sedya prasaja ing kelinggahan menika kula pinangka taranyatur saking panjenenganipun Bapak Suwardi sakwarga sepindah ngaturaken salam takzim katur panjenenganipun Bapak Jumiran saklongso sumrambah ing sadanipun kanthi kaikroraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula kinen hamasrahaken tuwin kasumanggaken putra temanten kakung pun Bagus Slamet Triyanto ingkang sampun ijab kabul kalian Roro Ayu Lulu kapal binti Jumiran miturut satataning agami mangke ingkang badhe dhaup miturut adat widi widra ingkang sampun sinenken wonten ing tlatah mriki. Mugi tansah pinaringan rahayu lijeng nir ing sambikala. Ingkang salajengipun hamba bilih anggen kula sowan sakadang sak rombongan kanthi mbeta para pinisa sepuh kanak sadang pawimitra sawetawis wonten sarusiku ugi kirang maranani penggalih panjenengan sedaya lumantar kula nyuwun agung sih samudra pangsama dumateng panjenengan sedaya. Saking kula hamba bilih wonten kitaling atur kula nyuwun agung pangsama dumateng panjenengan sedaya. Mangke sak paripurane gati kula sak kanca sak rombongan nyuwun pamit. Mugi lampah kula saking dalem mriki ngantos dumugi dalemipun suwang-suwang tansah manggih rayu wilujeng nir ing sambikala. Wonten kirang langkungipun kula nyuwun agung sih samudra pangsama akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Rinenggo sagung pakurmatan sinembuh arwing pambudi kawula nuwun. Pinarengna saking kawula ngadeg jejer anjajari saking panjenengan Bapak Sarengat ingkang sampun paring pasrah dumateng kawula pinangka pengawak saking Adi Mas Jumiran. Alanging saderengipun kala boten katalemben sumangga kita tansah ngundhakaken puja astawa, puji astuti muung dumateng Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sawerna berkah kenikmatan dumateng kita sami ing saengga wonten ing kalenggahan menika panjenengan darah kawula saged pinanggih kanthi rahayu wilujeng pramila berkah rahmat salam rahmat saking Allah Subhanahu wa taala monggo kita syukuri kanthi wawasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng para lenggah kakung saha putri utaminipun para pengarak temanten saking Patalan nggih gandeng wontenipun adicara kasingkat inggih menika atur pasrah dipun rienaken. Mila atur pasrah saking panjenengan Bapak Sarengat pinangka wakil saking panjenenganipun Bapak Slamet. Yektosipun saking adik kalau Jumiran badhe ngataken piyambak ananging rumaos karepan ing sih panjenengan hingga saking panjenenganipun
adik kula Jumiran Tan Kuwawi ngaturaken lajengipun kedhep tesmak dhateng kawula purih nyarirani wontenipun atur pasrah tak pangulon tawon ing sing menika. Kula nggih kakung Sunan Putih taminipun pengarak manten saking Patalan minangka pengawak saking bendahipun Bapak Suhadi. Ing mriki Satu Agung atur pasrah panggulawentah wonten iki minangka pengawakipun saking Adi Mas Jumiran ing mriki sedayanipun kawula tampi. Sedayanipun sampun kawula tampi kanthi bingahing raos. Dene salamipun kawula tampi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing akhiripun sasampunipun kawula tampi sumangga kita sareng-sareng tansah mat sinamadan saha rumeksa. Awit anak kula pun lulu menika inggih taksih dereng nalar saking sedayanipun mila menggahipun panampi kula mangke kula aturaken mbok bilih wonten kekiranipun saking anak kula pun lulu kula nyuwun pangapunten ingkang sekata-kataipun lan sumangga senajanipun nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi anggenipun lelayaran wonten ing samudra ingkang gesang wonten ing sang menika pikantuk syafaat rahmatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bahagia fid dunya wal akhirah. Dumateng para lenggah putih namung mekaten ingkang saged kula aturaken menggah panampi saking bendhanipun Adi Mas Jumiran saking namung mekaten gaduke nalar kula hingga boten saged ngaturaken menapa ingkang sae daning-daning kaya wong-wong ngoten niku. Nggih namung ngoten iki. Mila gaduke nalar kula kirangi seserepan saking para tiyang pinter kula nyuwun pangapunten ingkang sekata-katipun tumunten wontenipun temanten kakung kula aturaken dumateng Bapak Jumiran. Namung mekaten saking kawula ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk Bapak Yai Sarengan, Bapak Budi Harijis Herjo, ngaturaken eksanuwun wijang gamblang cetha melalila, alung tinampen titip rampung. Tumuli tumapak badhe dawuh saking nganten, pemberian kula Bapak Yai Zainuddin sasana dawuh kawula aturaken. Kadang-kadang al-barakah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu tamu kasuwun jumeneng. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyrafal badru alaina fadabat minhul budur asyrafal badru alaina fadabat minhul budur bidlaqul ma ra'ayna qadu ya walhasurur ya Nabi salam alaika
dene ya bejenggo kebek kilo bapak Zainuddin matur sembah nuwun kadang-kadang al barokah biwadya daum tata upacara adat sampun titipun rampung putra pengantin sampun keluargaken dening Rama Ibu kalenggahaken sak madene damar kencana bali paku jamur patali warna jumeneng nata kita mustina dadi ratu kita musdali kang sinebut Sri Narendra Arisa Juga ya risang ratu sahari gancaraken lumadini titilaksana tata upacara adat langsung mangke Mbak Erna kersanipun rancak karena menapa panyuwunan mantenipun putri Mbak Lulu wonten wingking won njawil kula ampun dangu-dangu Pak siap Mbak nyuwun pirang menit ya minimal sak jam lah ana tausiah bareng kok ya ngaten nggih Mbak manten Mbak Lulu sabar tata upacara krobongan langsung kewula Mbak Erna netepi adat ingkang sinengger kapurwakan boboti Pangrajun sembah kalbu kacar kucur dar kembul mangke kersanipun mangke wali motor arus Sabda Tomo utawi ular-ular piantun Jawi Mestani dawuh saking Bapak Yai mangke puas utawi kathah ingkang pun dawuhaken ngaten tata upacara adat kerubungan pangkring ngobisana keparenga hambra titisaken mangke singkat padat Mbak Erna cekap sing penting ana dokumentasine golehku ngrumpaka ya intine mawon monggo kapurwakan Boboti Pangrajun menika ingkang mugati Kang Rama yanipun Bapak Jumiran Arsa Raju putra pinanganten kalih kaki pengantin gaji kanan ini pengantin jenggo kiring mangke Ibu Robi ngatun lenggah sangat sikawon ke Bapak menggah werdinipun bobot timbang trajan mangke kapurwakan nggih menika saking sembah kalbu nini pengantin badina tapi darmaning wanita lang kerubiyin sumangga padane ngaku netepi darmaning wanita wanita saka tetembungan wani ditata ingkang kagungan kewajiban wanita menika kedah bangun miturut manut menapa ingkang dawuhaken kakung jer dawuh saking kakung kala wau mboten nalisir saking ugreg-ugreg waton menika werdinipun sembah kalbu menika sing penting dokumentasi foto oke Mas Yadi mangke langsung ngode Mbak Erna sudah langsung ganti oke sembah kalbu kerampungan ini pengantin semung Kabupaten Kakung spesiali berdiri pun jejaring wanita menika kagungan kewajiban bangun miturut manut dawuhipun Kakung tumuli kakini pengantin keluarga rasa sungkem Rama Ibu netepi darmaning putra kapurwakan panglolo sing punang duwing sawetawis karena menaka sungkem Rama Ibu angka sepisan kaki pengantin boten kepareng gaduh ponang pusaka kaping kalihipun jimat kemat kaping tiganipun gambaran slop ugi kalolos saking madene suku daya-daya nyaket Rama Ibu sungkem Rama Ibu menika dados wajibing agesang langkung-langkung sungkem pepadaring Ibu karena Ibu menika papanipun Yoga Brata salebetipun Nawa Candra Dasari
Kakini penganten mapan wonten alam kandungan mila wajib kang ibu menika nampi sungkemipun putra. Wontene sungkem Rama ugi dados kewajibanipun kakini penganten Rama ingkang hangukir jiwa raganipun putra kakini penganten satemah saged tumipah wonten ing madyapada menika. Sungkem Rama Ibu gantos titipun rampung mangke tumuli sungkem Rama Ibu ingkang micil saking Kopenan Patalan. Kopenan ki asmane akeh ana Jatirejo. Enek apa neh ya? Nggih. Ngertos kula nggih Kopenan jenenge akeh tenan Kopenan. Nggih. Sampun gantos sungkem Rama Ibu ingkang saking Jatirejo Patalan netepi darmaning putra kaki nini penganten sungkem Rama Ibu nyuwun tambahing pangestu Rama Ibu kanthi pikantuk doa restu berkah pangestu saking Rama saha Ibu anggenipun bebrayan putra pinanganten mangke saged lestari dodo mangke keluarga ingkang ayem tentrem, guyub, rukun, bahagia, sejahtera. Saged dados judu saklaminipun dados judu donya ngantos akhiratipun. Amin, amin, Allahumma amin. Titip rampung sungkem Rama Ibu tumulipun ajaken tata upacara kerubungan menika mangke wonten asok guna kaskaya kacar kucur mewah dahar kembul ingkang kalajaken pinaring unjukan tirta tawar tirta wening. Asok guna kaskaya kacar kucur ingkang pinaka sarana wujudipun beras kuning duwet receh kacang kawak kedele kawak linemekan punang klasa baka tilamu spita menika lambangipun boga wastra lambange sandang lan pangan ingkang pinangka sarana. Nggih, panggen busana Mbak Erna keprengaham pradesaken asok guna kaskaya kacar kucur. Kaki penganten netepi darmaning priya, priya saka tetembungan kulina ngoprikaya. Kagungan kewajiban hanyekapi kabetenipun keluarga. Kawijil pangandikan sawetawis Mas Slamet lulu tanpa nono guna kayanipun kakang kabeh hasilku duitku bandaku donyaku sok glogok tak paringake marang sliramu sanget ing panuwun kula Kang Mas guna kaskaya kula tampi aja mbok delok akeh sithike yayi sepira peparinginipun kakang sing penting syukurana awit Gusti wis paring dawuh sapa sing gelem syukur bakal winimbuhan nikmate. Suwalike lulu sepira kang diparingi rejeki diparingi urip kok kufur siksane Gusti iki banget gegirisi. Inggih Kang Mas. Titipan Gibran rampung tumel kalajengaken Dahar Kembul Bijana Mangandirwina kacar kucur kanthi asesanti kacang kawak kedhile kawak atuta kaya dene sanak kacar kucur mbiyen wong liya saiki dadi sedulur. Patalan Jatirejo kalian Kerajaan Kedung Putri. Dahar Kembul Bijana Mangandirwina dahar walimah pinaka sarana buga jenar sego kuning-kuning lambipun katentreman kanthi wangaja putra kakin penganten saged manggih ayem manggih katentreman anggen sami memangun bebrayan menika werdinipun Dahar Kembul Bijana Mangandirwina. Werdi sanes menawi tanggenipun sami dahar kathah kecer cewetipun pratandha pralanta badhe boros anggenipun bebrayan rahayunipun anggenipun sami dahar putra kaki nini penganten boten wonten kecer cewetipun pratandha pralampita bilih kaki nini penganten emanggihipun badhe saged gemi nastiti ngati-ati anggenipun ngopeni rejeki pepanipun Gusti menika werdinipun Dahar Kembul Bijana Mangandirwina. Para rampung dahar pinaring unjukan mangke wujudipun punang tirta tawar tirta wening murih putra kakini penganten saged tawar ing salireh panggoda pangrencana wening pamikiriro nggihipun sami ngancik alung madya memangun bebrayan mulya.
Daup kerobongan jangkep purna rampung lulus harjane skala tumuli tumapak pahargyan Daup. Pahargyan Daup kapurwakan waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kunjo Bapak Ibu ingkang katemben wawan pangandikan dahar snack ses dolanan HP WA-an Facebookan selfie TikTokan lan sanes-sanesipun kasuwun sumene sawetawis karana ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang ing jagat tanpa tanding ingkang kedah kumedah kita kurmati. Kori riklebun iki janipun Roko Mas Ahmad Nur Wahid. Monggo kasuwun daya-daya mangayun Mas Ahmad Nur Wahid, Ustadz Ahmad Nur Wahid. Semalih Bapak Ibu kasuwun lerem menempakan raos menekan pojodrio salebetipun ngumandang waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sasana Mas Nur Wahid monggo kalauturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته
منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.